Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Seftiana Jela Ramadhani, kelas 97, nomor absen 29. Kula badhe nembang pupu durma leres pelog pathet barang. Pada siji. Dipun sami ambanting ing badanira, nyuda dahar lan guling, darapun sudah nafsu kang ombro-ombro, raramu ing tiasi reki, dadya sabarang karya Nira Lestari. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.